Pokoke duwe iman pasti mlebu swarga. Kapan? Ya tergantung. Tergantung nek sampeyan gak duwe dosa sama sekali utawa dosane di ngapura, ya langsung. Nek sik duwe dosa ya mampir, wajar lah dipriksa dhisik. Nah, priksa ndok gone al-mauqif atau pada mahsyar. Nah, pangeran kok cocok, wah aku seneng karo arek iki cocok. Ya ana dosane tapi kok gelem tobat. Gelem ngaji barang. Ya wis dosane ilang, cocok aku. Lebokno swarga. Berarti aman. Tanpa mampir ndok gone neraka. Monggo. Lah, kalau kita punya dosa yang tidak diampuni oleh Allah, mergo gak geduga. Arek iki asine ngono ya sregep-sregep salat ya. Ngajine ya oke senajan teko kari. Tapi kok nglarakno wong terus. Soale dosa nglarakno wong iki gak iso disepuro nek gak njaluk sepuro. Makane tapi ngene iki aja diremehno ya. Engko nang ngene, wah. Tak susun pangeran wae. Mbek menungso aman tapi pangeran wae aja ngono. Maksud kula ngeten. Dosa kalih menungso niku sampean aja diremehno. Senajano mek mendelik tok. Kadang kita iki gak larang apa ya gak ngrasani, ya gak ngomong elek, ya gak maido. Mek mendelik tok, petuk arek liwat mendelik. Lho, mek mendelik tok iku kadang larang ati. Wong sampean sodok mungso ya. Sopo ya? Kalah kok ora mendelik lho, sing larakno ya. Tapi nek bolone ya aman. Arek kok mendelik iku seneng aku sawangane lah, arek bolone. Tapi nek sodok mungso ya mendelik tok nglarakno ati. Jadi perkara cilik ya aja diremehno, dosa cilik aja diremehno, ya amal cilik ya aja diremehno.